Kan cimange kakon berbincang halus harisan mawetan burung sapare kabung moyang dari sarana becik aja takon dosane aku bali lho saka kayangan Surabaya. Ya. Bakal gawe ontran meng supaya pewirangan saking para manungsa sing tansah nindakake nyawake mangkut dadi kawasa tansah nyepiling marang Bali pangeran. Wah, ae ora pantri jago lanang lagi makan ngono. Anakku siwi sanggeni lah kok nindakake tapa brata minta ngarsane lan angkarya jagat. Oh ya wis sanggeni nggonku kok remani minta tapa kaya ngono kuwi jajare sing kok ajabi apa aja kaget rasane atimu sanjangane kok putra lan perpetiman jeneng kita Ger sanggeni.
ben kan apa ning jagat padang iki saya makan kok mesti pun jenengan kurang ngarep iki kahanan kakangku ing pergudan kakangku coba ya aku ngerti nganti kaya digawe bingung kuwi pergudan liyane kakangku lagi nandang opo yen orang sing dewa tresna karo wisanu aku ora ate ndake marang ngono budi cadoran saben dina sing aku mati ora oleh coba mangsi tanah iku ngene wong sapa bisa aku jaluk tulung kira-kira lantaran iku piye carane koyo opo men supaya anakku nggodane selalu tenang jadi ya ojo kaget rasane atiku pangkuan iki sarono men supaya kakangku bisa nang lho sarane piye dadi nalika ora liya kanthi lantaran kang awujud wahyu topeng waja kang bisa dadi sarono koyane kakangku pringgondani le bisa ngene wahyu topeng waja ya pancen bener kaya mangko lah dino samangko apa wis tuwur nang kanca wis kayane wahyu topeng waja kang bisa nampa kodrate Jawata kakangmu pribadi nanging dirampok karo Gorati macak melas karo ratune para dewa Bathara Guru banjur ora mentara rasane diparing para Jawata diparingake nganggur ngono kae oh wahyune saiki sing napa Pak Gorati bener nah lah banjur carane piye men supaya aku bisa gawe wujude karo Gorati nah gandeng tresna kuwi